Artinya ini berkah. Berkati muktamar mboten. Jadi wonten telung bahasan masalahnya karena hanya satu jalsah. Waktu ini anu tok. Di bahasan pertama, ketika tanggal niku mestine sampun ketok wis ana 7 derajat niku mutqati saged didelok dhuwur muncul dhuwur cara ahli hisab, cara ahli astronomi adatan. Dan wis sepakat ahli hisab. Apa kitab ilmu misalnya minimal kitab ilmu sepakat, tapi mendung kabeh sak Indonesia. Niku kemarin pernah terjadi tapi mboten Ramadan. Lho niki lek kita pakai sumul ruyati wa aftiruri mati fa'il humma fa'akmilu iddata salasina sa'bana mestine kengken nyempurnakno Sa'ban 30 dina. Tapi lek disempurnakno Sa'ban 30 dina nanti akan berdampak Ramadan 28. Rono mengko tanggal 29 tanggal wis dhuwur. Nah ini bagaimana kita berani enggak menolak takmil atau menetapkan poso dengan hisab. Tidak ada dalil yang menjelaskan isbat bil hisab. Sehingga isbat biru'yah. Ya pemerintah bisa menentukan hari raya tapi tidak isbat. Nah, tidak isbat. Bagaimana nanti masyarakat bisa memilih satu dari dua. Kalau menurut pandangan Imam Romli, orang yang semacam niki tetap kengken ru'yah. Nek gak ono ru'yah walaupun mendung berarti kongkon nyempurnakno 30 dino. Yang berarti nanti ketika tanggal 29 ono tanggal berarti kongkon mokeh. Nanti ngodoni sedino. Ngoten lho. Lah niki lek dihukumi kaya ngeten melok Imam Romli nggih wonten dasar nggih panggah niku sing kathah sing pakai NU niku sumul ruyati wa abdul ruyati fa huwa fa'milu data salasina sa'ban pakai niku. Niku lek ditetapno nanti padha protes oke sing rame. Lho kenapa oke sing rame? Mergo nanti tiang-tiang sing masyarakat piye to nonton bodoh kok ora kakar-karuan tanggal 28. Oh, kok 28 jero kok mokel tapi on kodok. Niku kon kodok rene sing gelem niku. Niki sing angele nang kono. Akhirnya kita melok Ibnu Hajar. Juga sebentar Imam Subuki. Ibnu Hajar ngarani tapi hukum balik gak enak ten kitab sing asline. Hukum Peten Ibnu Hajar ini ketika hisab qot'i mengatakan tidak bisa ru'yah misalnya kurang 1 derajat atau di bawah ufuk misalnya ono wong ru'yah 1 atau 2 ditolak berarti menang karena hisab qot'i ru'yah dhani karena bisa menolak ru'yah berarti bisa menetapkan tidak adanya ru'yah menjadi ru'yah. Cara batik niku kalau anu cara anu niku napa ilat niku ilat akes. Ilat akes niku nek ten usul fikih menakis Kanjeng Nabi dawuh ditekoki ketika dawuh anu likuli budu'i akhatikum sedekah. Lho kok butuh sedekah ayat ya haduna syahwatahu walahu ajrun ya Rasul napa wonten tiyang sing nekani syahwat oleh ganjaran kudu pundi? Kanjeng Nabi dawuh ingkana ya do ingkana wa fil khili apalaisa lahu ajrun ya apalagi aku ingkana wad'uha fil harami alaisa lahu alaihi wizrun la sedelane nek haram apa ora dosa
Nami Rasul ya pakasani kalau wa doa bil khilli falahu ajrun. Oleh diteleno nang barang haram. Ini kan yo dosa, berarti ada kata halal dimale oleh ganjaran Kanjeng Nabi niku jenenge ages. Karena tanggal niki leke hisab menunjukkan tidak bisa ru'yah, kok ono wong ru'yah gak iso diterima. Maka ketika mestine ru'yah tapi ora nek sing ru'yah ya ditetapkan ngoten lho. Iki anane ates. Tentu kita salah pun enten. Nah, berarti hari rasa karena walaupun mendung semuanya tetap Sya'ban dijadikan 29 hari karena cara hisab wis iso wis mesti ru'yah kalau tidak ada mendung ngoten. Nah niki sing perlu dianu niki mungkin dilungkas muncul niku mangke menan mergo dibahas niki mergone pun muntuk-muntuk badhe muncul. Nah, cara hisab boten dan wis muncul selain Ramadan. Nah, berarti menolak takmil karena hisab. Mergo lek boten kita poso tanggal 30 niku maka Ramadan hanya 28. Nah, berarti lek ngeten iki ngerti tetep Ramadan digawe 29. Nah, sing Sya'bane 29. Ngoten cara Ibnu Hajar. Lah cara dadi kane kodho-kodhoan pisan. Lah cara Imam Roli yo panggak kengen takmil nyempurnakno 30 dina, golek panata tanggal 29 ana ruyah ya dikongkon mokel, tapi kongkon konto. Paham mboten niki? Nah, niki untuk keputusan pertama. Yo ngene ya hubungan hari kalender. Lho, hari kalender batasnya ternyata nggih, dadi lek gawe kalender ya ngoten. Kan sementara niki di dalam kalender ketetapan puasa dan puasa hari raya menunggu ketetapan pemerintah. Betul wani dia kalender kantor. Menunggu ketetapan pemerintah. Nah, lah dari NU juga ada dua keputusan ngoten niku wau, nggih kanten pemerintah make sing ndi ngoten niku. Nah, terus kedua ketika hilal di bawah ufuk menurut hisab, menurut hitungan ilmu astronom, ini ada ru'yah siapa saja nggak bisa diterima. Karena syarat daripada syahadat itu mungkin adatan, mereka mungkin adatan belum sakit diterima syahadai, nggak bisa diterima syahadahnya. Makanya walaupun ngaku ru'yah, tapi kalau di situ di bawah ufuk nggak bisa diterima. Yes. Ketika sudah tidak bisa diterima, ini apakah masih kewajiban untuk ru'yah? Sebagaimana kan hukum ru'yah itu fardu kifayah. Apa sih diwajibno? Wong wis jelas mau ruh gak diterima kok. Dalam segi wajibnya mboten kaya dene tayamum. Tayamum niku ketika wajibnya golek banyu, tapi kita sudah yakin tidak ada air, ya gak kewajiban golek banyu, ngoten niku. Gak kewajiban cari air. Iku untuk yang ketiga. Nah, wis. Keputusan yang kedua masalah menentukan jenis kelamin. Lek ten kitab-kitab sakniki niku kabeh mulai biyen wong lanang niku sing duwe alat kelamin lanang niku duwe gandul. Wong wedok orang perempuan yaitu yang punya alat yang namanya cempluk. Ngoten ya. Gitu, betamar cempluk kae. Wis, niku wong wedok. Ya mulai dulu tidak ada masalah. Tidak ada masalah, mulai dulu niku mboten masalah benar. Karena ya biasa wong lanang ya gak duwe rahim, lek wong wedok ya duwe rahim. Niku zaman dulu benar. Dan ketika nanti punya alat, hanya tidak punya alat kedua-duanya, cuma alat satu yang yusbihuhuma nyirupani nangge lanang nyirupani wedok, utawa la yusbihuhuma gak nyirupani lanang gak nyirupani wedok, niku diarani khunsa muskil.
Lah kunca muskil itu lek duwe anak pasti dihukumi wedok. Karena annal wiladata tufidu yakinan al mar'ata. Khat tufidu yakinan mar'ata. Kenapa annaha imra'atun? Karena dawuhe Kanjeng Nabi hadza amrun kataballahu ala banati Adam. Niku untuk orang yang punya, orang yang khat. Wis. Lah saniki pun beredar kathah kejadian tiyang duwe gandul yang mestinya alat lanang tapi duwe rahim. Dan gak gampang, gak berani wong biasa nyampeaken isin mergo. Lah niki sing dimenangno sing ndi? Kedua, duwe cempluk tapi gak duwe rahim. Dan yang digunakan untuk menentukan lanang wedok ini ku alat napa rahime. Cara gampangan, ketika duwe rahim tapi duwe gandul, iki wong lanang duwe rahim apa wong wedok duwe gandul? Betul. Ketika punya cempluk tapi gak punya rahim, ini disebut laki-laki punya cempluk apa perempuan tidak punya rahim? Ngeten iki gak enek ning kitab salaf dereng wonten. Nah, niku mulane hukum baru ngeten iki perlu mikir mengembangkan malih. Kemarin walaupun ya udan interupsi kula sebagai perumus kula rumusaken rahim itu penentu wanita. Sedangkan alat itu hanya tenger. Tanda niku akan dikalahkan dengan kenyataan. Wong nyatane wanita tandane ora kanggo ngoten lho. Nah, berarti niku dihukumi wedok walaupun punya gandul yang sehingga yo untuk warisan seperti wanita, di dalam sholat juga seperti wanita. Sebaliknya ketika punya apa itu namanya gandul, jadi punya cempluk tapi gak punya rahim, niki hukume wong lanang. Warisane barang ya wong lanang, sembarangannya wong lanang. Wah niki angel banget iki. Lah kenapa kok terus dihukumi wong lanang lek sing niku hukume wong wedok? Nggih dalile iki namun niku wae sing minim banget, mboten kate-kate iki mboten dileke wiladah tufidu qat'an annaha imra'atun. Terus leke Kanjeng Nabi dawuh hadza amrun kataballahu ala bani Adam ketika daihat wis mesti. Lah niku lek ten kitab salaf penak iku lek sing nentokno kan wiladahe bukan rahimnya. Khate bukan rahimnya. Rahim itu amrun khafiyun. Nah, ini lemare. Iya nek biyen rahim iku amrun khafi. Sakniki saged dilihat dengan napa jenenge USG. Lho ngeten iki lho jenenge ini. Nah, memang wonten ibarat ketika orang niku idah dalam bab idah terus hamil ini nggak bisa ditentukan menghabiskan berarti habis idahnya tidak bisa sebelum melahirkan. Kenapa urung mesti niku hamil? Karena hamil itu enak sing arani annal atas butuh ila biqaulil maksum. Nah, niku lek hamil iki mboten urusan hamil pancen masih khilafiyah. Tapi niki rahime wujud di rahim wadah niki itlaqul lazim biradatul malzum. Sing dikelazimane khat malzum niku rahim. Lek lazimi lek mana ya malzume rahim akhirnya menentumi dengan wujudul malzum niku mau akhirnya dihukumi lek duwe rahim ya wedok gak duwe rahim ya lanang. Niki nggih rada
Dawan meniki. Ajeng kalau di situ wong wedok duwe gandul, apakah boleh operasi? Atau gandul rohim tapi ya atau duwe rohim, ya gak punya rohim berarti lanang, tapi duwe cempluk, boleh gak operasi? Ya kalau memang untuk hajat operasi itu aslinya haram. Operasi itu haram boleh kalau memang ada hajat. Nah, harus berbentuk hajat. Mulane diaturaken operasi perkara haram malati hajat itu dawuh Allah Taala pamangkana minkum maridun au bi azam bi rasi fa fidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk. Tiang sing haji niku ora oleh motong rambut sadurunge tahallul. Wala tahliqu rusakum hatta yablughal hadyu mahilla sadurunge bayar hadiah. Wong muksor. Fa in uksitum wa mastaysar minal hadyi wala tahliqu rusakum hatta yablughal hadyu mahilla. Wong sing ten halang haji jangan aku pamastaysar nanti wajib bayar hadiah. Wala tahliqu rusakum hatta yablughal hadyu mahilla, jangan sampai engko nyukur rambut sadurunge teko nang tempate sembelihan. Terus fawangkana minkum maridan au biasa birasi, tapi lek kowe gatel ya wis potongan. Ya, berarti asalnya haram karena gatel karena penyakit. Niki boleh dipotong, tapi wajar fidyah. Berarti dalam hal ini kalau memang itu sakit karena yo contoh kayak diarani wong wedok duwe zakar ya. Wong lanang duwe cemplungane ya boleh operasi untuk menghilangkan doni niku wae. Karena urusannya rabi barang niku ya. Nah, wis niki rada peluang banyak sing kaya ngeten. Tapi tidak boleh bagi wong sing lanang agak duwe rahim, duwe kandul, cuma melnya kepada wanita niku sing jenenge banci. Apa jenenge anu kae? Bencong, tak boleh itu, operasi enggak boleh. Waria niku bencong enggak boleh, karena iku lanang. Enggak duwe rahim, duwe bandul, cuma dhek pikirane condong nang lanang, iku tetep lanang. Nah niki lanang seneng lanang mboten tok. Itu yang kedua. Keputusan yang ketiga, ini ku masalah urusan tanah. Ini untuk kasus kakek banget. Pertama, orang yang sudah diberi wewenang untuk ikhya, untuk dikekot pemerintah untuk ikhya, terus di ikhya itu digarap, menggarap tanah. Nah, sudah bertahun-tahun tapi gak ada bukti pemilikan, gak ada sertifikat, boleh gak diambil. Niki dilematis merumusakan niki, dilematis banget, angel banget. Kalau kita katakan boleh, berarti gak boleh, karena sesuai undang-undang niku lek wis 25 tahun boleh menjadi milik. Nah, dengan berturut-turut. Tapi kesenjangan nih, kalau seperti ini bagi korporasi atau pengusaha sing bebas no tanah ratusan ribu hektar seperti Kang Prabowo itu 350.000 hektar, akhirnya malah menjadi miliknya pribadi. Niki sing angel. Kita bela rakyat kok malah mereka yo oleh. Niki permasalahan nih. Krono konsep ikhya, konsep itu kutubus salaf niku kalau dijabarkan saat ini enggak relevan. Wonten konsep menika
berapa ukuran yang diperbolehkan orang untuk mengikhya, untuk memfungsikan tanah. Iku lek ten hadis ten anu kitab-kitab salaf sampai dia mampu, sak mampune untuk garap. Nah, biar tanah itu berfungsi. Mampu di hektar ya hektar enggak. Nah, kalau di situ sak mampune untuk korporasi niku mampu pirang-pirang ewu karo perusahaan. Wong dhewe ora melok garang, ya alate ya gede-gede ngono kae. Oleh kayu sak pirang-pirang ning liyane. Nah, niku lha dipraktekkaken ten kutub salaf niku angele ngoten. Akhire kemarin itu terus berarti ya bolehkah pemerintah untuk mencabut ketika digarap ya niku menjadi milik kalau memang di dalam iktoknya, di dalam penyerahan itu prosedural dan tidak melanggar nilai keadilan dan kemaslahatan. Wis ngoten ngene. Untuk gawe tengah-tengah niku anune. Jadi saat niku kados bom waktu. Gunung es meledos. Untuk zaman Pak Harto biyen tanah-tanah di kekno perusahaan-perusahaan yang kemudian wis surat terus sakniki digarapi masyarakat, akhirnya wis dadi omah, dadi perkampungan diaku kali perusahaan. Geger wani gelut sampai terjadi perang bacokan barang niku ten Lampung Mesuji niku. Dan pundi-pundi kaya ngoten niku. Lah kaya ngoten niku kan berarti malih peluang perusahaan semakin kaya, masyarakat diusir. Makanya pancen karena apa? Karena dia punya hak, wis dikai kan kita, walaupun belum digarap. Ini repotnya dengan ikuan ini. Tapi lek pancen niku wis asli milik tanah khimah, di khimah dari pemerintah yo gak oleh diikhya. Niki yo angel meneh untuk membedakan yang khimah atau tidak. Nah niki begone kula winginane wedal Sabtu Pahit. Jumat Sabtu Pon. Ini seminar wonten Prigi. Nah, terus ten mriko kula mlebutan perkampungan. Bahwa tanah sing di perkampungan niku sing pendatang-pendatang niku tanah perhutani, tanah lindung yang memang untuk melindungi laut. Niki digawe karo pendatang-pendatang digawe omah, kayak perkampungan. Wong desa nggih ngresulo. Terus digawekno rusunawa, kongkon pindah ora enek sing gelem. Mulut kan di kasar ya kok jarene pemerintah gak melindungi rakyat. Jika rusunawa ora gelem mergo rusunawa ya nyewa. Padahal niku lek diterusaken ya bahaya niku masalah melindungi anu niku laut niku lha ngene. Jadi sing rakyat sing dablek nggih pancen wonten, enek sing rakyat pancen sing nggeni pirang-pirang tahun terus kalah karo perusahaan. Wis sing ngeten iki lho sing anu. Wis niku hasil saking muktamar sing menjadi tugas kula dalam bidang diniyah. Sing bidang organisasi dan lain sebagainya kula mboten saged mekoni ora melok terjun mboten dunya. Nah, bari kaya kula ngene iki ya panggah lagi kono lek sik utusane dipangkat di Jatang kono. Ngoten. Coba lek utusan kok cabang ngoten iki nggih saged milih. Pengurus mriko mboten saged. Ngoten.